Kawe arek opo? Serusane. Kalo. Hei. Arek opo? Piro bayar piro? Pirang jam? Piye-piye? Lagi lagi pembukaan orang bayar to, burung. Yo takon. Yo sing nyurung aku gak apa tak bener no. Pake dari malam umat to. Kowe numpak ndi to, Pak Ndi? Ndang ayo. Iki lho, wong loro iki lho. Arep kapan opo arep kowe wong telu bisa no. Lha iki bos, jalan numpak iki lho. Iki iki gone Nyiroro Kidul lho. Ayo to, ayo ayo milih sing apik-apik no lho. Mosok numpak iki jaran ceklek ngejarane. Ora numpak jarane, Pak. Iki bos ceritane Gustom iki meh numpak mbuh pesawat iki lho. Ya ya bos. Pasar kok malah kok. Kok ono pai iki, eh? Kok ono pai iki? Lho. Eh? Kok ono pai? Sembarang ora pai iki. Ora ono pai iki. Ceplok ora iki lho, Pak ya. Kira? Ceplok ora ono. Si ono pai iki. Lepas Gustom yang nombaik. Ini ceritanya aku nih pasar malam karo iki Arifin, Gustom karo Dukawan iki arep numpak helikopter, helikopter. Masa iki tenan? Lebih apa we? Pengen ya? Pengen helikopter. Selama hidup rong tahun numpak helikopter ya. Yo kita. Yo wis dang. Iki wong telu sedeng ora sedeng iki. Pi Mas. Wong telu sedeng, gak sedeng oh. Sito-sito ae. Sito-sito ae guling lho. Sito-sito pin. Sito-sito iki gak kanggo cah cilik. Aku kene kowe ngono kok. Nah cah cilik iki akeh. Heh? Kayak Gusto wis mulai numpak tang. Kok dadi banter saiki Mas ya? Banter ya banter. Sedang kowe kono pin, kowe kono pin. Kowe sing kuat ora to? Kuat-kuat. Ora raki kuat iki ngawur konstruksine koyo ngene kok. Loh, sopire dicekel to, Blok? Gak nyedeng. Gak nyedeng. Lho ora nyopir piye to? Nyekel sopiran lho, lah ngono lho. Nyopir. Loh, nyopir opo iki gak nyopir piye to, Pin? Lah sopir. Mego, mego, mego. Loh, kok banter apa to? Loh, apa kok apa to? Wes banter, banter le. Woi, banter gak apa-apa, banter gak apa-apa. Eh, duk sopir iki lho, sopir bego, bego, bego. Eh, gono coy, gono. Lho, bos, iki seru, bos, seru, bos. Permainan di Jajal Kafe, bos. Piye, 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 rasane piye rasane? Rasane piye rasane? Kayak numpak pesawat tenan ya. Rasane piye, Bin? Ini bos banter, bos. Iki dipijetane tak banter, no. Lagi iki ya, Blok. Piye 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 lagi iki? Menak. Menak ya. Kayak numpak pesawat tenan ya? Pesawat. Pesawat, Bos. Eh, kok tahu ya? Baru tahu. Baru tahu bajul. Lah aku ditinggal iki piye? Mau ubeng-ubeng iki. Tak nyekel sing ndi iki, Blok? Aku nyekel sing ndi iki? Aku nyek kelas sing ndi? Barang wis barang. Lah kok kene kene kabeh ya abot to? Ono ono. Sing nang ngono. Kata kami lho lan ja. Iki. Iki. Kok yo dijot kan? Lho lho. Iki bos ceritanya aku numpak tapi malah gak banter. Kemarin kalem. Iki mau jadi surung. Beyo bos. Rasane siapa surungan? Nggak tablok ini di tablok ya? Yura kita tablok aku.
pas lu, arep lu. Kira semandek, wis kok disuruh neh. Oh, alah tiwas medun aku. Tak kira nggae mesin ya, Mas, tiba surungan. Sopir. Wah, sampai bego. Dah, asih sampai bego telak nih. Bego, bro. Pin, sopir tapi bego. Ya, wes. Tapi kok yang numpak pesawat telan ya? Pesawat telan ya. Semua tiba tahu numpak helikopter. Enggak tahu numpak helikopter ya, lagi ki ya. Lagi ki. Lu menggo no sopir to menggo iku progres. Ngelu ya? Ngelu gak tahu Pak Lin ngelu. Wes jamin tek. Eh, jamin tek. Ya kesalahan iki. Salam Rimen le, Rimen. Le le wes. Piye nang ndi? Blok. Nang ndi? Numpak ndi? Blok. Ayo to. Sini. Sik, es ya. Pak ndi blok? Pak senengmu ki numpak apa sing? Sing dise momat. Aja ra kene di syuting wi. Halo bos iki Mamang bos iki aku duwe anak telu. Oke, kabeh lemu-lemu. Sing siji abang, sing loro klawu, bos. Oke. Pasake jeblok jemat iki. Kok ora kan? Rekam. Wah. Kan siapa ti? Iki bebana lalu ya. Oh, iki anake nama sepur. Wah, dadah saya lah rekamnya. Kelebas aku dua anak telu iki. Iki sing loro kelapu. Sing siji abang kae. Sing siji abang. Blok. Amblok iki takon numpak, tapi kuat ora. Pe tak piji. Eh, lomba menggambar. Lomba menggambar wani, melukis. Ki piro? Ki bos ki mau lomba melukis. Padha cah cilik-cilik kan iki lho mewarnai. Loh, iki sing bakul apa? Oh, iki mewarnai bos yo. Oh, gambar apa pi, Mbak? Apa jenenge wi? Oh, gak tahu. Lah masih gambar apa gajah we? Gajah. Ndi kok gung diwarnai we gajah e? Oh, iki tok. Karo cewek bos ternyata. Lu ke sapa blok? Wis sepur kan blok. Wah, iki. Kok wayu men. Sapa to? Ilmu mewarnai. Mbak aku pengen delok, Mbak gambar apa? Mbak? Loh, kok gong diwarnai? Wes bar ndi hasilnya? Oh. Loh, aku malah direkam ya. Siaran langsung. Piro Mas, anu piro Mas? Siji piro? Aja sedoso kita anu iki lomba menggambar cah telu iki lho. Piro? 15.000 telu. Kulo channel. Gua aku ora kenal kok. Aku wong nawa. Wong nawa sapa? Nang ndi? Mboten iki Dewan Sedaya. Dewan Sedaya. Lah iki tak aku ora tau ngerti. Tak wonten ning anu. Wontenmu tak ora. Karo TikTok ada review ya. Blok warna iki blok. Iki lem blok. Celang. Iki lembang iki lho. Ultraman. Tapi sembarang ya. Delok iki api. Delok iki. Ayo. Fokus nomor. Aku arep fokus. Dang. Dang siji gambar lukis wong loro.
tak piji. Lomba menggambar, lomba menggambar. Lomba menggambar wani, melukis. Iki piro? Iki bos iki mau lomba melukis. Padha tak cilik-cilik ngene kalau mewarnai. Loh, iki sing bakul apa? Oh, iki mewarnai bos yo. Oh, gambar apa piye, Mbak? Apa jenenge iki? Oh, gak tahu. Lah masih gambar apa gajah iki? Gajah. Ndi kok gung diwarnai iki gajah? Oh, iki tok. Karo cewek bos ternyata. Lu siapa, Blok? Wis sepur kalau Blok. Wah, iki. Kok wayu men. Sapa toh? Ilmu mewarnai. Mbak, aku pengen delok Mbak gambar apa? Mbak gambar apa, Mbak? Loh, kok gong diwarnai? Wis bar. Wis bar hasilnya. Lah aku malah direkam ya. Aku malah direkam. Secara langsung. Piro masakane piro Mas? Siji piro? Aja sedoso kita anu iki lomba menggambar tak telu iki lho. Piro? 15.000 telu. YouTube-e napa? YouTube-e napa, Pak? Kula channel. Gua aku ora kenal lho. Aku wong nawa. Wong nawa sapa? Nang ndi? Mboten iki Dewan Sedaya. Dewan Sedaya. Lah iki aku ora tau ngerti. Aku wonten ning anu. Wonten muta ora. Karo TikTok karo review. Blok warna iki blok. Iki lho blok. Celang. Iki lendang iki lho. Ultraman. Tapi sembarang ya. Hello Kitty. Hello Kitty. Halo. Wis sombor. Aku arep wis sombor. Ndang siji gambar lukis wong loro. Tak bayarane. Ndang kula. Ndang. Arep karo sampean to. Uwes ndi ora ana asile ndi to? Oh iki lembok asile, Mbok. Ini bos, hasilnya bos. Apa iki jenenge apa niki? BTS anu Agus Kuprit. Ini bos, tomblo itu selalu nenek cewek mesti ngene tomblo iki. Apa kenalan cewek? Kenalan, Mbak. Iki gupung mlebu vlogku, Mbak. Kapa apa tamblo iki gak anu, gak nakalan ya, Mbok? Baik hati ya, Mbok? Napa nakal? Jajal kenalan, kan gum kenal to. Coba Mbak kenalan saya. Salaman, Pak. Kita tak ada ngomong kenalan, Mbak. Saya kenal, kenalan. Tet. Apa jenenge? Ria. Ria. Lah kowe lho, jenengmu sapa? Tommy. Wes ngerti, Tommy. Tommy. Kuwi ya. Ya matur suwun, matur suwun. Sapa jenenge tadi? Mariadi. Ria. Ya bener ya. Ria. Sudah ya. Gak teko nomor HP. Gak ya. Bang. Kawe sido numpak apa mewarnai? Dicerangin mumet aku. Sido gambar ora to jere gambar. Bos ki critane aku duwe anak telu iki sing siji abang sing loro klawu iki lho bos. Ora iki. Kowe ngene lho maksudnya. Halo brother, iki mau wis aku mubeng-mubeng numpak apa mlok mau pertama? Helikopter. Helikopter ya, tapi lagi pisan iki ya? Selama iki rong tahun numpak ya? Rong tahu lagi. Iki numpak nyoto iki rong tahun kita anggap padha wae. Helikopter apa heli? Mbah, heli. Harry Potter piye helikopter. Ya, pokoke pesawat ngono ya, Mbok ya. Terus nek mau arep motor mabur lomba menggambar terus piye-piye isine anak cewek ya? Yo lah isine ora. Tapi wis lumayan kok.
apa sih tak warna gitu. Terus akhirnya ya kenalan naik. Kenalan baik terus apa jenengnya sama? Baria ya. Jowe. Terus biasa sih berasan apa pin karo dekan numpak anu kah? Ngeluh nih sirah. Ngeluh ya. Kok ya ngeluh pin? Ngeluh tapi bu. Tidak urung enek kuwi to. Urung enek ngene. Blor tok mepet bate iki. Tidak urung enek. Oke, brother wis ngono ae vlog hari ini tentang iki mau awake dhewe apa iki mlebu ning pasar malam di Desa Kenongerjo, Kecamatan Pilang Kenteng, Kabupaten Madiun, Pos Serubos bagi jenengan-jenengan sing anu dekat-dekat moro bos, moro ning kene sesuk kapan ana jaranan? Malam Minggu. Oh, malam Minggu ana jaranan, bos. Mangan beling, mangan buah kok apa ae. Oke. Yo wis ngono wae vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Kak Pepin. Oke, terima kasih Terot.